Niki nyatane ten dia enggak sing paring asma sinten? Kastari. Kastari. Adik kula Kastaman. Nggih. Ngajar ya nopo. Enten terus tau tek lah. Saya main lah ya kan. Nggih. Ya putri Kastari nggih kula niku kiran kula biyen. Ya kula nusi sak adik kula. Ceritane nek waktu riyen alitane jenengan iku terus pundi? Alah, enggak usah sampai ngene. Tinggal mak minggir godhong tek blinting katane adik ngene bayang ya. Nggih. Mojokerto ni melampah. Lho. Iku zaman waktu jam saya enak pun. Zaman penjajahan Belanda. Nah, ini Belanda, Pak Karno. Pak Karno. Nggih, ya temu ndek blondeng niku lho. Niku cerita dhisik ndrusuk njero lowongan. Oh. Sang wedine. Wow, brawa ngoten wonten angkatan iki ala tenan montore. Blondeng-blondeng. Terus anu napa kados ana cara kok ngene niku tasih apa? Lho. Niku enten artine napa mboten? Nek Enten artine napa mboten ana cara kok niku? kadang kan. Jenengan anu kupas tuntas. Salah kula kapan dilakan wong Gresik. Nggih. Lho, tasih pas cari ngono lho. Tasih kone Kastari lho enten lho ya. Nggih. Iku nek kan. Do ya ana kok cerita. Napa mawon, Pak? Anu T. ana cara kok. Toto Sawolo. Niku artine napa? Ana cara kok niku. Ana anane lho. Niku guru papat wae iku tok ulangi biyen. Saya ngalah. Niki paling penguasa iki. Saged dijelasaken. Nggih, sepo. Saged dijelasaken ana cara kok. Terus pundi kok anune? Mantepe. Nggih, mantepe terus pundi. Nggih, tenan kula niki kawani. Ono anane. Nggih. Lajeng no L. No. Co. Nggih. Ono co ro ko. No ne napa? Niki enggak ada tulisane kula jaluk nggih adikne sokong lho. Lho cari gula rek. Cari kula fotokopi ngoten lho. Cek wong-wong cekak. Lu takon nek ana bukti nak gak percaya. Ini sunar nih kali kula. Nah, kok jadi duwe, Mbak? Ngomong ngoten lho. Gede-gede kula cara ngene. Jalan lho gula rek cari mulai. Tak putih kopi. Lho kula mboten ada tuh kirangan lho. Cina niku paling ya. Waktu zamane Belanda niku uripe dos pundi, Dik? Wah, terus enggak, loro. Oh, isi ana ta. Nah, Indonesia niki kudu nek. Wong kula teng Astromo ngalami zaman lho. Nulung tiyang sawo loro. Nggih. Niki lho njerat tali. Disikar piak kok liya kula mboten nolong. Juga kan sulit gerendeng. Nggih. Kudu tekan bumi. Lho, wis tombo niku tok. Mantep madhep bareng kalah. Gerendeng kerase napa? Cekak enting-enting. Iya. Bumi asalnya ke bumi kabeh iki. Lah, wis titik niku tok nomor bodho, nggih. Gak pinter-pinter. Lah niku ceritaken kula dadi suket iki kadang. Mulai gampang dikrecak arek. Cari lha apa gak ditumpaki. Lho, iki dhewe iki celuk mbah. Ngarek kaya ngono iki lho ngene tikane nyabrang bala. Lah mereka medun lho kok. Putune jaun, lantaran cicil. Nggih. Nah, kecil dadi arek cilik ya ngoten lho. Ketarik kula niku den. Temenan. Zamane Jepang niku tiang-tiang ngoten niku terus. Walah, keloro-loro ta. Keloro-loro. Nggih. Kalau zamane Pak Harto niku ecan pundi? Tadi aja. Itu Harto sih ampun. Pak Karno biasa walah. Ngoten walah, temenan. Terus gak alas entek ngono lho. Telas nggih, santen telas. Nah, niku sampeyan padha nyandak ya. Biyen nak kedandangan Rojati, mandek banyu ni. Sakniki lolos pundi man alas pun gawak. Yang presisi jadi cerita nyen dalah kula ledok, lebak, nggih. Mantu kula Brebes enten. Pundi. Ini nomor loring ngene Gresik niku. Brebes Tuwaru. Iki tidak ya. Kalau nanti beli kupindo kok, mulane nek tanah kula. Esuk remote lah gampangane. Bisa tinggal aja kundur, banyu cepet mandi ya. Bijane kedatangan Rojati, banyu dulu. Lihat. Nyantri kata-katanya, wet nyandol. Wong plastik apa? Mendung alah lolos. Alah sekali sok. Tadi gini, TV Pak. Presiden cerita dia, itu lho. Banjir sejarah Wonocara kok niku lho. Sejarah Wonocara niku saking pundi? Dia itu berupa apa nih bang? Ini ya. Wis, lo
ancur mulai gamak di dalam Gresik ya kata sampai ini yang ada kan tak sama tak apa saya cari asik situ pulang biar Pak Mataji Marali Mugeni Pak Wati ini ku bukan kali Pak Mbak yuk kalau ini Gresik gitu misal Jonegoro ini ya Jonegoro ulun enggak ini leteng ngalir malah ikuan ini waktu-waktu putin nak niku mriko tumpukan kamplingan ya punan ya hujan saiki menyer gunung gondun ini lor ini lah Mbak kata pinggir dok Kupang nih tengah tadi persil lek zamane Pak Harto kan zaman sakniki Mbah ya Eco pundi ya aduh ya pada itu saiki sampurna saiki oh sampurna sakniki wong karwane itu lho ndelep ae tembok ndi kok kula wis ngono lho kula utang tahun di Surabaya niku dalan ning bareng itu Jember aku juga karo yang tekan arek nggon di Jember kula ndak tapi tim kono nyari ngono jadi Kamto Herman jadi kok ada ya zaman kula di kemudian itu silakan kali bersama Lea lho keluar krian dan sang belum beli ngajak beli itu yang ada ini garasi gede balong bendo toyo nih karena pulang itu ke Arab tapi buat dipakai hari lor nih bayar nopak lah sama tenungan punan dia pembalasannya wis ketarik pulang pertemuan ini dasar ikut lah benda ulang dan cukur ngomong nggak cukur tidak rombong sini enggak anak akeh kepingin mangan anak nah ini apa nah yang burus pukul tadi pelosok